Duk, rini ada. Dalem, enten apa, Mbah? Senduk gawe nang ngombe. Nggih, Mbah. Niki, Mbah. Mbah, kula badhe kerja kelompok kali rencang-rencang teng mriki. Kapan, Duk? Mungkin siang, Mbah. Rizka, Riz. Buah. Mit. Lali tuh gue. Kalian ini ya? Tuku paran. Tuku buku. Gila. 8.000. Nah, Buah. Kan dilari kok teman. biasa mereka. Iki dah lu aja nih. Nggih, Mbah. Assalamualaikum. Tuh ya tuh. Ini gua. Saya cuma lari sing sopan umay wong. Ki alamat pira? Halaman 31. Oh, iku mulai kaya kari rubuh itu. Mama kuburan. Kuburan iki wangi iki. Gila. Iku lho kopokan. Lari sing duwe tata krama titik nang umay wong. Waduh, paran wae sira iki. Keminter wae. Ada omongannya lagi gue sih mau nang tuh. Lagi tak tuturan iki pembung turung nang mulai wong tuwek liam balik. Yuk, tak ambil. Dadi lariku sing duwe tata krama. Namun tuwek timbangane isini-isini wong tuwek sirah dhewe. Dadi lariku ambak sing sopan titik nang tuwek. Omong saomong iku nek jaga pumpung durung nang omahe wong tuwek liya. Nggih, Pak. Kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Kula kali rencang kula pun mboten sopan kali njenengan. Dadi lariku ambak sing sopan titik nang tuwek. Omong saomong iku nek jaga pumpung durung nang omahe wong tuwek liya. Oh, iku mulai kaya kari rubuh itu. Mama kuburan. Kuburan iki wangi iki. Gila. Iku lho kopokan.